Aba Dzarrin, he Abu Dzar. Atadri, ana ta weruh sira, aina, ing dalem endi panggonan, tadhabu, menyang, asyamsu, apa srengenge? Pada ketika matahari tenggelam, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda kepada Abu Dzar, "Wahai Abu Dzar, tahukah kamu di mana waktu itu matahari berada?" Diberikan pertanyaan seperti itu, qultu, mongko matur sapa kula. Abu Dzar menjawab, Allahu, utawi Allah, wa rasuluhu, lan utusane Allah, a'lamu, iku kang weruh. Hanya Allah dan Rasulnya yang tahu kemana matahari itu berada. Faqala, moko qala, moko jawab, moko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Dzarrin, he Abu Dzar, innaha, sak temene apa srengenge, taghrubu, iku cumpet tenggelam apa srengenge, wa tadhhabu, lan menyang, berangkat sapa srengenge, tahtal arsy, ing dalem nginsore aras. Fatastadzinu, moko njaluk izin sapa srengenge, antasjuda, ing yen to sujud apa srengenge, lillahi, ing Allah Subhanahu wa taala. Faya'zanu, moko ngidini sapa Allah laha maring syams. Pada ketika Abu Dzar menjawab Allah dan Rasulnya yang tahu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, "Wahai Abu Dzar, wahai Abu Dzar, sesungguhnya matahari yang sekarang kau lihat tenggelam ini, dia pergi ke bawah arasy. Matahari itu pergi berangkat menuju bawahnya arasy. Lalu matahari itu minta izin kepada Allah. Matahari itu minta izin kepada Allah agar dirinya diperkenankan untuk sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Setelah matahari minta izin, dia bersujud kepada Allah, diizinkan oleh Allah. Bersujudlah matahari kepada Allah Subhanahu wa taala. Summa tasta'dzinu, moko kari-kari njaluk izin sapa srengenge, an la tatlu'a, ing yen to ura metu apa srengenge, ila dunya, maring dunya, lamma ra'at, ing dalem semangsane ningali apa srengenge, minal ma'asi, sanging pira-pira kemaksiatan, wal mungkarati, lan pira-pira kemungkaran. Fala yu'adzana, fala yu'adzinu, mongko ura ngizini sapa Allah laha ing srengenge. Setelah matahari minta izin untuk sujud kepada Allah, sujudlah dia matahari kepada Allah. Lalu kemudian matahari ini minta izin kepada Allah agar supaya matahari tidak mau terbit lagi, supaya diizinkan matahari tidak terbit lagi di dunia. Kenapa matahari tidak mau terbit ke dunia? Karena matahari melihat banyaknya kemaksiatan-kemaksiatan dan melihat kemungkaran-kemungkaran yang terjadi di atas permukaan bumi ini. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkannya. Allah Subhanahu wa taala tidak mengizinkan matahari tidak terbit lagi di dunia. Artinya matahari ditugaskan oleh Allah terbit lagi. Bal balik yuqalu den dawaken laha kedue sames, irji'i min haitsu tatlu'i. Bahkan dikatakan kepada matahari itu, irji'i, kembalilah. Kembalilah lagi ke tempat asalmu terbit. Fatatlu'u, moko terbit apa sames, min masyriqiha, saking pejajahan wetane sames. Maka setelah diperintah oleh Allah agar supaya matahari terbit lagi dari arah timur, terbitlah keesokan harinya di arah timur. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono, fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono terbit maneh saking arah wetan, qauluhu ta'ala iku dawuhe Allah Subhanahu wa ta'ala, wasyamsu tajri li mustaqarril laha, dan matahari berjalan di tempat peredarannya. Inilah yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Yasin ayat yang ke-38. Wa ala hadzat tariq, dan iku ing ngatasi ikilah dalan, asyamsu utawi srengenge, tatlu'u iku metu apa srengenge, wa taghrubu lan terbenam apa srengenge, ila yaumil kiamati sampai dino kiamat. Dan di atas jalan inilah matahari terbit dan terbenam setiap harinya sampai hari kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa amma moko nalikane anapun, idza kana ing dalam nalikane ana, waktul kiamati apa waktune kiamat, qoriban iku kang parek, wa lan jelas pertelo, al fisqu apa kefasikan, wal fujuru lan kelacutan, wa kathurat lan akeh, al ma'asi apa pira-pira kemaksiatan, wa dzunubu lan pira-pira dosa, alal ardi ing atase bumi, wa rufi'a wa raf'ul amri lan ilangi merintah, bil ma'rufi kelawan perkara kang den weruhi kebagusane, wan nahyi lan nyegah, anil mungkari saking perkara kang den pungkiri syariat, wa dha'ufat lan lemah, ahkamus syariati apa pira-pira hukum syariat, fa fi dzalika zamani maka iku ing dalem mengkono-mengkono zaman, tasjudu sujud maning, asyamsu apa srengenge, tahtal arsy ing dalem ngisori aras, miqdar lailin ing dalem kira-kirane suwengi, fala yu'adzanu moko ura den izini, laha apa keduwe sames, antatlu'a fala yu'dzanu moko ura den izini, laha keduwe sames, antatlu'a apa yen to metu apa sames, wal qamaru lan utawi srengenge, kadzalika iku kaya mengkono-mengkono sames, yaji'u teka apa qamar, ila makani syamsi maring panggonane srengenge, fayam kuthani moko manggon apa karone qamar lan syams, fi makanin ing dalam suci panggonan, wahidin kang siji, miqdar thalathi layalin ing dalam kira-kirane telu pira-pira dina, telu pira-pira malam. Artinya, pada ketika telah dekat waktu terjadinya kiamat, benar-benar sudah dekat akan terjadi kiamat, maka tampak semakin merajalela kefasikan. Ciri-ciri kiamat itu sudah dekat, kefasikan-kefasikan merajalela, terang-terangan orang berbuat maksiat, tidak ada malu lagi, bahkan itu dianggap bukan sesuatu hal yang haram. Apalagi dosa-dosa kemaksiatan memenuhi permukaan bumi ini, amar ma'ruf sudah tidak dijalankan lagi, nahi mungkar sudah tidak dijalankan lagi. Tidak ada orang-orang yang amar ma'ruf nahi mungkar. Semua sibuk dengan urusannya masing-masing. Yang penting makan, yang penting kenyang. Persetan dengan amar ma'ruf nahi mungkar. Hukum-hukum syariat telah lemah, hukum syariat tidak lagi ditegakkan. Yang ditegakkan hanyalah hukum-hukum manusia-manusia yang fasik, manusia-manusia yang zalim. Pada saat itulah matahari kembali menuju bawah Arasy, bersujud kepada Allah kira-kira dalam waktu semalam. Maka matahari pun tidak diizinkan lagi untuk terbit di arah timur seperti biasanya. Begitu juga rembulan. Rembulan pada ketika itu mendatangi tempatnya matahari. Rembulan dan matahari bertemu, berkumpul dalam satu tempat. Mereka berkumpul dalam satu tempat itu dalam masa waktu perkiraan 3 malam. فلا يعرف moko ora weruh. فلا ولا يعرف. فطول تلك الليلة mongko utawi suwene mengkono-mengkono wengi لا يعرف iku ora weruh ه ing طول تلك الليلة إلا المجتهدون anging sapa wong kang ahli ijtihad kabeh. فإذا انتبهوا moko ing dalem nalikane padha tangi sapa kabeh ahli ijtihad, orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam ibadah, tangi turu, قاموا moko jumeneng sapa kabeh إلى أداء العبادة maring nekani pira-pira ibadah والطاعة lan pira-pira pengabektian nang Allah والذكر lan zikiran والأوراد lan pira-pira wirid وأدوا lan padha nekani, padha nglakoni sapa kabeh ahlul mujtahid mujtahidun وظائف عبادتهم ing pira-pira kebiasaane, kegiatane, ibadahe kabeh mujtahidun كما يفعلون kaya oleh ngelakoni sapa kabeh mujtahidun كل ليلة ing dalem saben-saben wengi. فلم يطلع moko ura metu الفجر apa fajar. Nah, lamanya satu malam pada waktu itu yang katanya tadi rembulan dan matahari berkumpul dalam satu tempat selama 3 malam. Lamanya malam itu tidak ada yang tahu kecuali orang-orang yang memang sungguh-sungguh dalam ibadah kepada Allah. Pada ketika mereka terbangun dari tidurnya, mereka bangun melaksanakan ibadah-ibadah, melaksanakan ketaatan-ketaatan, membaca zikir, membaca wirid dan kebiasaan-kebiasaan ibadah yang memang dilakukan setiap malamnya. Ada yang tahajud, ada yang sholat tasbih, ada yang sholat taubat, ada yang baca Quran dan macam-macam kegiatan ibadah dilakukan pada malam itu seperti biasanya. Akan tetapi lama sekali mereka ibadah, lama sekali mereka baca Quran, lama sekali mereka berzikir. Lah, kok fajar waktu subuh tidak kunjung datang? Fajar tidak kunjung muncul. Ada apa ini? Nah, penasaran? Kita lanjutkan insya Allah pada pengajian yang akan datang. والله تعالى أعلم بالصواب.